Turangga Putri bersama Mbak Umalasari dan kawan-kawan. Adik Depa yang sangat cantik. Ayo adikku Malasari. Makut yuda doneng raranggono angladi prangkamane kanggo sodoran bandule jejer cucu ing ayuda ora rame maju abake palagan Adik Putri Cacak ya kok ya kayak wis tenan to ya Ronggo muda Anjen apik tenan iki lho Turangga muda sing metu keri dhewe paling apik tenan ya. Makut yuda jroning raranggono angladi prangkamane kanggo sodoran pendule jejer cucu ing ayuda ora rame maju ngabaki palagan
Oh ya. Oh ya. Dos. Oh ya. Yo yo yo. Hey. As. Oh ya. Hey. La. Oh ah. Lo ah Oh ah. Ya. As. Oh ya. Oso miler kan ijo royo tak sangka kemanten aja. Dulu yo.
lan biyen kowe sing nyakseni aku lunga nyambut gawe yen tak tinggal sing jejak imane nanging nyatane kowe ora kuat nandang coba krungu kabar sing tak tampa yen sliramu selingkuh karo tangga aku kerja di Malaysia jadi kuli neng Johor Jaya 5 bulan tak digaji toke bengkrat melarikan diri mentala kowe mentala aku soro ning omah kowe sembrono kisahku di Malaysia demi cinta anak istriku di Jawa.
Oh. Nggih, aturan rawuh dumateng panjenenganipun Bapak Juari. Nggih, monggo. Dateng pepangguan mriki Bapak Juari. Aturan pinarak mriki rumiyin. Monggo Bapak Juari.